Tepuk tangannya mana dulu dong. Sawangan rembulan kae sumunar nyawang aku rokowe. Oh sayang yakin wis ora suwe sesakingan aku jejer
Matur sembah nuwun semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya, sugeng dalu sedayanipun. Semuanya apa kabar? Ya cukup, tidak usah berbahasa basi, khususnya ini kan terima kasih banyak buat Partai Golkar karena sudah mau memanggil saya berserta kru Madangkara bersama Bapak Cahyakuntadi. Terima kasih jajaran semuanya, terima kasih Bapak, terima kasih. Salim lagi. Oh masih single. Ada. Kalau Bapak seumuran kalih kula ngoten nggih Pak nggih. Terima kasih buat semuanya. Terima kasih buat bapak-bapak ibu-ibu yang sampun lenggah, sampun midhangetaken. Terima kasih semuanya. Kita kasih lagu satu lagi nopo sampun? Satu lagi apa sudah? 5 lagi. Atuk no mau nanggap campur sari bae. Bayangnya selak main ini ki. Ya, kita kasih satu lagu lagi dan terima kasih buat siapa mau Pak Bosku mau siapa jenenge iki mau Pak siapa Pak? Pak Haji Agus apa? Santoso nanti mau wonge Pak Agus Pak jenengan mau sing nimbali kula to Pak? Pak Agus ini orangnya baik sekali. Saya tadi datang, yang disawer malah asisten saya, bukan saya loh. Aduh Pak Agus, jenengan share kali asisten kula toh Pak. Terima kasih ya Bapak nggih. Ini bos saya, terima kasih. Kita kasih satu lagu terakhir karena habis ini mau wayangan, nggih Pak nggih. Lima lagu. Boleh, nanti dilanjut pas sesi limbuan nggih. Karena nanti masih ada pelawak-pelawak kondang. Ya, bersama Madangkara. Yang mau joget kita boleh joget bareng-bareng semuanya. Iya, monggo Bapak yang ada di depan boleh joget, kita joget bareng-bareng sama Niken. Bolehkah Niken minta nggih Pak nggih di depan berdiri semua kita joget bareng-bareng ya. Monggo Pak. Berdiri. Ngapunten nggih Pak nggih. Berdiri Pak. Kita joget bareng-bareng. Ayo Pak. Terima kasih Pak. Monggo. Bapak gini-gini aja nggak apa-apa. Kita joget bareng-bareng. Yang ada di belakang penonton, kita joget bareng-bareng ya. Yo.
terima kasih buat semuanya. Sampun nggih. Niken mau istirahat dulu biar dilanjut tayangannya nggih. Dadah semuanya. Boleh beri. Tes. Jarwane sulistyeng warni roh kebiaring jagat raya. Gara-gara terus ya santai wae, santai. Jam piro? Tengah 11. Jam bosok minggu. Kalau ngalit mongso jambu kok pedot talining tresno. Genduk bir Gita Ayu sarjana seni. Ya jumenengo alon-alon ngaturke langgam karyane Mbah Supron Swanda. Aboting katresnan. Ya Ayu. Aku bingung campur wuyang mekon mendang rasa gawe
karya-karyanipun para pepunden sing nyatanipun kangge modal utawa sangu para generasi dalang sak terusipun ingkang nyatanipun nderek ngrembakakaken budaya. Duka menika karyanipun Mbah Marta Sabda, wargi Pak Mantep lan nembe kemawon ingkang nurut ing kasidhan nenggih Ki Anom Surata nyuwun donga pangestunipun sedaya para lenggah. Mugi-mugi Pak Haji Anom Surata tentrem wonten kasuwargan langgeng. Amin ya rabbal alamin. Yo Mbak Bir. Sing breges mas tindang rene Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun genduk Birgita Ayu luar biasa. Piyayine cantik dedeke ya lenjang-lenjang jaran teji. Mula rane ora mokal akeh sing padha gandrung kayungyun karo panjenengane. Ya. Suarane apik, dedeke entuk, wonge ayu. Ayo. Mung kelakuane. Kelakuane sing jos ngono lho. Ayo setia kepada Madangkara. Ya. Kalajengaken lah menika. Ponakan kula piyambak genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Kula wangsuli melih
kala wingi wonten kompetisi utawi lomba utawa festival sinden tingkat nasional. Alhamdulillah yang menjadi juara 1 adalah sinden Madangkara Winong Nawangsih. Juara 1. Nah aku dadi pamane seneng aku paman seng kuning ayo. Ayolah dan Winong melu marem ayo. Panjen jurine do tak WA nganti Winong ra kok menangke awas. Ayo. Kenapa kowe? Udah. Ayo Nong, coba ditanjake kaya apa to sang juarai kaya apa. Gandeng genduk Winong menika aslinipun saking Tulungagung Kutha Marmer. Mongko Tulungagung niku kondang napane, Pak? Jaranane. Ya, nggih. Sing adate piyai mriki mirsani teng YouTube saiki langsung kaya apa linjaran si Winong. Dasaripun menika dipun syuting kalian TVRI. Nah, calonipun menika dipun tayangaken ulang TVRI, nggih Mas nggih. Nggih. Biasanya anggere kamera kene sing disyuting mung gender ae kaya ngene. Mriki tengson, Mas, tengson mriku Mas ayo. Coba kene jumeneng mau nggawa jaranan to? Nong, nggawa jaran to? Lah ra nggawa aku ya jarane. Piye? Tegese ngangge jaranku aku kan duwe jaran wayang kulit ngono lho. Jarannya ada, Pak, tapi pecutnya ketinggalan. Oh, pecutnya ketinggalan. Iya. Aku iso mecut ya, ayo. Piye? Ayo, ayo. Yang mecut jenengan mawon nggih. Hah? Ayo gampang negur tukang mecuti. Bukesi kulino ning omah tak pecuti. Anggere dhewe macak dokter, ayo tak pecuti. Wes pokoke bebas berekspresi. Jumenengo coba kaya apa? Ayo. Nong. Ini nggak usah bawa nggak apa-apa ya? Nggak apa-apa, boleh. Ya kan gemeni wekdal kan, Pak? Lah ngapa? Katanya sampai jam 2. Kamu jam piro? Jamnya ini jam 2 kurang dikit. Lah kleru jamu mati iki lho 5:30 pisan. Ya wis gemeni wektu, coba kaya apa ninggal katresnan. Monggo Mbak Wir menika nggih tampa kesel. Kalau selain ninggal katresnan boleh nggak? Boleh apa pamane? Pas Kitir Sumilir boleh nggak? Oh. Pripun para penonton Kitir Sumilir setuju? Sekali lagi Kitir Sumilir setuju? Nah, setuju bae kari ngrungokne Dik. Boleh. Ning jane sing wis nuk semoyo ninggal katresnane ya ora apa-apa no. Ninggal Sumilir. Ninggal ning silir. Coba kaya apa ora apa-apa Kitir Sumilir karyanipun Pak Gedhug Siswantara saking Kediri. Nah nggih ngene kok. Yuk. Winong Nawangsih coba kaya apa? Yuk, langsung kemawon. Yuk. Kitir Sumilir Winong Nawangsih. Yuk. Madangkara. Ayo penonton tangan di atas, ayo. Asik. Suhadi Notok Sugeng Laras Pak Adi Suhadi Notok
Untuk Winong Nawang sih. Wah. Multi talenta wah jan gowo jaran dhewe ngantian nggih. Makasih Nong, terima kasih. Nyuwun pangapunten ingkang agung dumateng sedaya para lenggah. Sejatosipun kula nggih tasih kangen kalian panjenengan sedaya ning wekdal ingkang kedah memisahkan untuk sementara. Muga-muga di lain kesempatan bisa berjumpa lagi.